panas kegilo-gilo ndut abang branang mumpa-mumpa. Pating jledor suarane pating jlerit sambate angrintih. Para sukma ingkang den siksa jerit perih. Parandene ana sukma kekalih ingkang jegreg datane bak datan musik. Ora obah mung pasrah sumarah ing cidare Sang Maha Murah. Panenggih ing nguni Narendra ngestina Prabu Pandhu Dewanata mewah ingkang garwa Dewi Madrim. Kedadak ana cahya ingkang cacahe 4 cumlorot. Hanenggih para Pandhawa ingkang manjing jroning candra dimuka sujud sumungkem ring pepadane ingkang rama. Guswa pijar muwon sembahku katur marang Pandhu bapakku. Sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama. Bekti kula Rama Ibu, bekti kula Rama Ibu. Ya nggih anakku para Pandhawa ndak tampa. Kowe iki nyusul aku nang kene iki ngopo? Iki papan pasiksan anane mung panandhang. Kowe aja nang kene. Kowe do mulya le. Iki papan ora pantes ndok nggoni wong bagus. Kowe mulya. Lelakon iki tak sanggane dhewe. Rekoso yen bapakmu waton anak-anak mulya kabeh Pandhawa. Kaya jebol dadaku, ajur jantungku. Weruh kahanane bapakku karo mbokku sing disiksa ana kene. Bedae apa aku keceh bondo kemul kamukten. Yen wong tuaku ngagak-agak sekarat. Kowe mulya. Cah bagus kowe mulya. Aku mau bali.
Aku tak neng kene karo kowe nganti tak mudar kupak. Anak punggir Bratasena Permadi kelawan kembar semono kasetyan lan bektimu marang wong tuwa nanging ngertiya kula nadyanto pun Rama wis mati nanging aku isih bisa nyawang kaya apa kahanane anak-anakku ana alam padang nadyanto pun Rama mapan ana ing kene rasaku marem tentrem merga aku nekseni anakku kabeh tansah tekun ing panembah kusuk ing pangibadah urip mundhak rengga kanthi jiwa luhur adoh saka hambeg nista merga apa cah bagus rungokno kupingmu sejatine swarga lan neraka tumrape wong tuwa kuwi gumantung ana tingkahe anak Bapak kebak ngene aku tancep nang endi? Kabeh enek wonge. Kamar kos-kosan siji enek, loro enek, telu enek. Kabeh kok do bergumul tidak karuan. Ora nonton iki. Mongko yen nang kene ya ora patut wong dosen kok tancepan kaya entut. Ya, ana kene wae. Aduh. Kenine kok neka parep rampang kemuda kowe. Pandhawa wonten dawuh. Werkudara. Werkudara iki Bathara Guru. Aku Bathara dosen. Sandure guru. Dewa dawure ceret rasa melu-melu. Wujude teko ngendel-ngendel kowe. Nek lek ngoroku banter. Werkudara. Nadyanto dewa kuwi kuwasa. Nanging panguwasane ora kinarya gada. Tetep bakal nggedhekake rasa pangapura marang titah. Dina iki Pandhawa ndak entasake saka madyaning kawah. Nanging Jerbasuki mawa beya klakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Werkudara kudu bisa nyingkirake Dewa Amrabuta gedhe kang barang ngamuk. Ora sudi aku mentas saka Candra Timuka. Aku wis kerasan nang kene Madyanto ki papan pasiksan anggere karo bapakku aku marem. Kowe tega kowe tegel bapakku tanpa dosa warantene kok siksa nang kene. Dudu dewa. Dina iki metuwa saka kawah Candra Dimuka ndak luwari Pandhawa ora ndak pidana. Aku moh lunga saka kene, aku gelem minggat saka kene, aku gelem labuh karo kayangan ning ana syarate. Syarate apa? Bapakku unggahno ning swarga tundha sanga. Kados pundi Kakang?
Nggih to menika atus pundi menika maka jenengan mboten nuruti omong dados karepipun si Bratasena kayangan remuk bubuk dados rempon merga dayanipun dewa material kala wau. Dewa Ampral. Oh nggih Ampral kala wau. Dewa mosok nggo semen ora. Adapun Purbawarsya wonten paduka yen ndika ngantepi anggen paduka nyiksa dhumateng Pandhu kayangan remuk diremuk muk remuk. Werkudara awa. Yen pancen kaya ngono. Ndak turuti penjalukmu tegese. Mbokmu karo pakmu tak unggahke swarga Tundha Sanga.